nom tua tanggung jaluk katanya dituruti mangsa Mas Putra angrok nagum netepi sawijining perintah saking Prabu Barian anggone jaga wilayah Barian kelawan uga seluruh keluargane Gusti Prabu. Bisik di masalah Mas Putra teka mata mati sing kaduan saya suwe saya ad bener Kang tambah suwe tambah aduh ampura paman pati bergolo Mas Putra sing sabenere tujuane Mas Putra angrok naku miki arep mendi ninggalaken alas Barian hari kula mawon gini Mas Putra tentune lamun kaya dene Gusti Prabu ngaweru sampeyan ninggalaken alas Barian ya tentune kula-kulaan sing bakal oleh pendu Mas Putra balik maning bae mungguh kula Gusti kabeh para prajurit kula rasa aneh tentu neng kabeh ninggalaken alas Barian bahkan ihwal dirining panjenengan paman kaya beli adil kelawan isun anggok nang umpaman urip rasakan blena kaya jagat beli adil memihak lawan isun angrok umpaman seneng kelawan bunga inwis ndeleng ang nyawang keluarga sing bahagia disandang ningbong lian tapi apa rasa beli memihak lawan isun anggap ayah membungkam si bahasa sampai seneng dalam angrok nakum bergelimang air mata dukalan uganesta ning endi setuhuning sudar mawung tualan iku sing dari tujuaning angrok nakum
suniri minangka ketua Buyut Gading Careka hemat careka saya oh, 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 ninggalakan alas barian tanpa permisi kelawan eyang paman. Mung pengen ketemu kelawan sing dadi Sutarma wong tualanan. Nangapa sampean selalu membungkam 1000 bahasa? Lamun diterus nakon anane ning endi Sutarma wong tuala nanging kula angrok nak umpama. Coba ngomong Pak. Aduh ninggalaken alas paringan. Dudu soal beli peduli ning nasibe salira Mas Putra. Tapi Paman Pati dewek nembe ngerti maksud mentuju putra. Jadi sejatine lagi pengen temu kelawan Sudarma wong wako. Nggih, Pak. Windon takraning taun lamun sedurunge angrok nakumpul hining endi ananing Sutarma Rama. Aja sampai mulih ananing alas barian paman. Kabeh para prajurit setia isun kula Mas Putra. Ningkien tugas kewajibaning sliramu kabeh. Aja sampai mulih ananing kedaton keraton barean. Mama Alpi minangka sedulur saking bulak paret yen sayang katot sayange Mama Alpi yen melas katon melas Delengen paman, ana sing mengintai isun angrok nakum sing kaduan. Apa kudu Mas? Ladalah Awas geni rupane paman. adalah prajurit sing hati-hati. Kok menawa ana bala pekewu sing waspada. Geni Ladalah. Rupanya ada sing mencekel lakune isun angrok lakon. Panas. Mas Putra, tolong Mas Putra. Paman, Aduh, panas. prajurit kedaton agung alas barean. Aja kaget sebanduran. Sapa sing duet maka mencegal isun angrok nakom. Di dimene apa sing bakal dumadi? Hati-hati Mas Putra. Yahu santawiya apus sekena masidem santi sagara langit toya yet bah. apa man? Waduh. Akan bergolak. Tatap sepasang bola mata ni sampeyan bakal tak ajini kelawan toya sarga langit lebur seketika geni dahana sing kedan yang luar biasa. Hati-hati Mas Putra. Nama sidem apuseka yahu
Yahu, iya, bah. Weh gede. Hutan, hutan. Udah. Udah nih Bajira. Ketik kesasar ketik. Apa? Dulu ketik kesasar. Burung kebajian lo, burung. Tolong dah. Kalau bener langsung ke belakang sih Mas Putra. Weh dulu, hutan Bajira. Pelat gawat aron pelat. Tolong dah. Udan pelat. Dulu. Ketik kau udah ketik. Burung. Hati-hati Mas Putra. Paracukima, Prajurit, hikapmu. jajaten kelawan isun. Prajurit, tatap sepasang bola mata. Pacewantaan benar bakal tak memandang kelawan isun. Sang alat delapan, yang aku seka, ambil pura. Iya, bah. Apa man? Awas. Ayo, berserta. Laga. Kayak duduk sebaik nih Mas Putra. Ana sing sengaja menggunting lipatan sejarah perjalanan isun. Paman, Awas hati-hati. apa sing bakal dumadi paman? Awas hati-hati mereka. Sosok Raja Rimba. Acara pangdata rasa bangga seliramu. Putra mahkota alas barian isun anggap nakum. Didimene, jajakan kesaktian kewadenan. Bakal isun tak tumandang. Sang alam kegelapan. Inusan Ampura, Ampuseka. Ya, bah. Ajane sing bisa. Awas. Oke. Ya, Dewa Jagat Batara. Ternyata paman, ilangnya pacewantaan balapok ewu sampai marga satwa sing menghadang isun angrok nakum. Ternyata Yunda Angrok Sari. Nangapa Yunda menjagal isun angrok nakum Yunda? Rayi Angrok Nakum. Ulah Yunda. Sejatine Yundamu ikilakan niat jegal. Atau napi ngalang-alangi ning tuminda ke saliramu. Sing sejatine Yayu Angrok Sari wis ngamat-ngamati sing kadoan. Laku lampai saliramu sebenarnya Yayu Angrok Sari wis weruhi Rayi. Dudu jarak sing model kaya kenden Yunda. Lamun estu Yunda rasakan pengen menjegal bahkan ngupai petulung petunjuk lawan isun sing dadi kadang enom. Beli model kaya kenen Yunda carane. Justru sebaliknya Rayi. Apa dianggap ya saliramu cuman saliramu sing tambuh lan penasaran kaya denek ningen di jumenenge panrama. Sebaliknya Yayu uga pada kok kenang apa
saliramu iki tega ninggalakan Panyayu Rai. Paman, berarti wis jelas kaya Yunda Angrok sarindu ini rasakan pada pengen ketemu kelawan Sutarma wong tua lanang ya iwal Kanjeng Rama. Ya, Yunda, isun. suatu perjalanan sing bakal mencegal bahkan silih berganti halang lan uga rintangan mengkone. Yunda ibarataken wanodya sepinter-pinter ketik jayaan jajatene wong wadon bingung kuli ketik jayaan yang kesaktine wong lanang. Yunda urung akan niat apa sing dari milet kelawan isun adining panjenengan. Yunda Rai Mas, ulah Yunda pribasane dipaksa hasadina ping pitu. Tetep Yundamu iki teguh kelawan pendirian. Sebaliknya sampean Paman, Ya, sekudune sampean iki ya ora patut anggone ngijinaken Rai Mas kedah tiambekan nuju Gulati Panrama. ampura sedurunge Angrok Sari. Artine Mas Putra Angrok Nakum lumaku lan ninggalaken alas barean. Asli paman dewek durung weruh tujuane. Justru nembe weruh tapi sing dadi masalah saliramu wong loro iki wis izin durung karo eyangmu kaya dene Prabu Barean. kiyen sing dadi prihal dadi rahasia ning isun nalika ninggalaken barean tanpa permisi sing dadi eyang lan uga oleh restu saking ibu kaya dening Ibu Dewi Sekar Loyang mung oleh petunjuk paman ning endi keberadaane Kanjeng Rama ya iwal ana ning telah tawil watikta Majapahit paman. Persoalannya itu soal Ramamu ana ning Majapahit, biar Mas Putra. Artinya Pati Bergolo sing bertanggung jawab atas keselamatannya Mas Putra Angrok. Kila mau apa-apa paman sing olibe sing Ya, Gusti men. Prabu. Keselamatan yang isun tergantung kelawan sampean kabeh. Cuman iki tujuan sing becik. Langkah waktu sing bisa mencegal apa sing dari perintah ning isun Angrok Nakum paman. Maksudnya maksa mangkat ngilati Sudarma wong tuamu. Wilwatik ta Majapahit. Lamun kesuwen ning tempat panggonan kiyen, tentune jejak langkaning kita bakal diawe weruh kelaman Rama eyang paman. Ya mung bae mengkenen ya prajurit ya. Iya bagian wujudnya kayak kenen gaya dengkul mah teklok. Maksudnya paman, Ya mangkat ya mangkat. Keselamatannya Mas Putra memang tanggung jawab isun lan sekabeh para prajurit. Tapi ya namranane ya namrenene Mas Putra. apakah panganan kidang sate kebo sing enak paman? Dudukuan sate Dal-budal bebarengan incangi isun Angrok Nakum paman. yakin mawis tanggung gaya Mas Putra. Senajana durung izin karo Gusti Prabu Barean ya mendi bae Mas Putra mangkate isun bakal manut. Incangi tumintakan isun paman. Ayo para prajurit. Rama ajak kaget sabun kedapatan isun Angrok Nakum Brahma. Mengarang. Jiriwan cibak jadiri ketulis kagawat janji ada tesih digawa minggat ada tes digawa minggat wong ireng tipis lambene gawe bobat selawase gawe bobat masa nawase ora kena dicandak omonge ora kena dicandak omonge
sapu gadingan mama gowo gadingan emonen sayang. Punten Gusti minak lampor. Kedelenge saliramu iki sing awit wingi rasakan bingung. Coba cerita ning kula lan sekabehane prajurit. Bener pisan seucape Paman, Nggih. paman ampun Buddha. Ngapa lampur sampai Banyumaten kumacakan? Aduh, paman. aduh iya Mas Udin nokipuk emanan saya. Akeh wong ora seneng karo wong lanang. Akeh wong ora demen kelawan wong lanang. Ora sekejih kencana wungu paman. Kurang genges ngadalkan janji terus kaya sisi lain jadi saksi. Kencana wungu sayang bara kematian. Senggara mandaku menak singgah paman. Terbunuh. Endasnya diketuk sing negeri Belambangan paman. Diseret sampai tengah negeri Majapahit. Waduh Margi paman. pas ini beneleng harapan diganti hujan mata. Dasar ditenteng getia sampai ngelacak ning seturuteng dalan dikubure endase ning Majapahit awak ning Belambangan paman beli kuat. Jatino keseling cuti Umarus kayasno jadi panepun hati. Anune memang bener. Tapi mitur kula maya wis aja dipikiri. Sekin ayu membangun masa depan. Ora kuat paman. Orang gas ngedalkan janji Umarus kaya sisi lain jadi saksi. Kekurang fungsi berbeda pacar orang olah nek arang subaha margi pasini bakalan pengharapan diganti hujan semata. Paman, Nggih. gara-gara matinya Kanjeng Rama awalnya saking ibu Waita lawan ibu Puyangan paman.
wadon sing ora weruh diuntung iku Ibu Waita Ibu Buyeng Bang. Wani nyolong gada wesi kuning ning penggulingan saking nyaman kula wong seduluran tega pisan dewarase Rama sampai terbunuh Pak. Ibu Waita Ibu Waita tega temen Bu sampai lampor ora tega banget. Jatino kasih licuti kebaros kajastu jadi panglipur ati kekurung kusing babeda pacar orang olah rek arep subaha margi pasini bang mana pengharapan diganti hujan semata Jagor jamban paribasa melu nunut sedalu iki melu nunut sebang ikian melu nunut sebang ikian Ladalah paman merene paman anak apa ini rupanya orang-orang ning kene paman hati-hati paman. Aduh harimau Awas, hati-hati Rai. Aja sampai kita ke mangsa. Ayo, bebarengan nyandak. Bah, bah. Awas hati-hati. Aksawang maring pancain ragu sekalipun wong wis tua rupanya memiliki al-hilmu macam-macam ini. Wahai perwira tua, siapa sampean? Kaget ya, Iya, tercengang ya. aku Iya, tercengang. aja coba-coba membohongi diriku. Siapa sejati ini? Durung kenal karo isun, Durung? ngenalaken Siapa? baka isun pepati Pamunggul Yuda. Pamunggul Yuda. Sing endi? Pepati sing pemerintahan dalam Majapahit. Astaga. Sing dijiden. Sing Mojopahit paman. Oh, sing Mojopahit. Bokat kurang jelas apa setuhune isun. Iya, Pati Loh Gender jenengan isun. Lo Gender. Ingat sejarah Jep narik mana Lo Gender jago Majapahit bagus. Apa tekan negeri Belambangan. Sabar. Ari isun mah kenal karo sampean. Oh,
Ari isun mah beli samar karo sampean. Kenali ngendi sira? Prabu Menak Lampor, keturunane Gusti Prabu Menak Jingga. Tepat. Patut mengacungaken jempol. Penguasa Blambangan sampean. Berarti yang mengkonon sira pembunuh Ramanda Patih Menak Jingga. Tunggu. Aja gampang nuduh. Nuduh tanpa bukti berarti kun kupitnah. Kawarwana najan isun pepati Majapahit, tapi ning lebakin isun ora lagi berpihak karo Majapahit. Ora percaya. Majapahit pandai bersilat lidah. Aja-aja hiki pembunuh Ramanda Patih Menak Jingga. Oh, Apa maksudnya Gusti Prabu Menak Lampor? yen sira pembunuh Ramanda Patih Menak Jingga, tur gagak kari tunggak, tak mau dari sira. Stop. Salah praduga sampean. Salah. Isun bisa dimengerti segala ucapan sampean Gusti Prabu. Bisa dibuktikan? Cekake sampean iki lagi naruh dendam. Bagus. Siapa pembunuh Ramandaku? Menaruh dendam atas kematian wong tuane sampean Gusti Prabu Menak Jingga. Sing sabenernya dudu isun sing membunuh. Siapa? Dudu isun sing memperlakukan. Tunjukkan di telingaku. Perjurit siapa? Jagoan siapa? Tunjukkan lawan Lampor. Buktikan siapa? Sampean durung weruh sapa pembunuhe? Iya. Wis takon durung karo prajurit-prajurit sampean. Perjurit langka kang aku, perjurit langka kang weruh. Langkah sing weruh, Bener. langkah sing bisa ngupai keterangan atas kematian wong tuane sampean Prabu Menak Jingga. Renana. Rongokaken sebenarnya isun tekamene dudu arep gawe ribut, dudu arep gawe kecewa marang sampean. Nanging sejatine isun tekamene baring gawa riwa. Ari kudu ngomong isun arepan gawa kabar gembira karo sampean. Oh iya? Buktikan di hadapan Lampor. Baka sampean pengen ngawerui sapa sing wani berbuat candala karo wong tuane sampean Gusti Prabu Menak Jingga. Ari kudu ngomong sing membunuh wong tuane sampean Raja Majapahit Prabu Damarwulan kuwen manusia. Lang-lang resmi kang sepisan lara Menak Lampor. Lang-lang resmi kang sepisan nyelara atine Menak Lampor. Amarah bergejolak ialah gender. Ya, isun Kita wis beli sabar. Arep teka ning Majapahit tak bunuh Damarwulan. sabar. Aja bertindak kurang ajar. Aja ngateri nyawa ning Majapahit. Maksudmu Kutuk diperhitungaken antara untung kelawan rugi. Lampor pernah digodong ing kawah Candra di muka laksana jabang tutukan medal sing penggodongan kawah Candra di muka gelar Lampor aku manusiane. Majapahit di sembarangan. Oh iya
kerajaan besar sing patut diperhitungkan, memiliki prajurit-prajurit handal, kekuatan balap tentara sing langkat tandingan. Lamun sampean Gusti Prabu Menak Lampur menuntut atas kematian wong tuane sampean, sampean kudu bisa menguasai pusaka Majapahit. Pusaka apa itu? Pusaka Gada Kuning. Gada Wesi Kuning. Pusaka Ramanda Menak Jingga. Ningen dia nane. Rungokaken, Oh iya? apabila sampean bisa menguasai Gada Wesi Kuning, kun kudu ndeke sapa-sapa. Ndeke wong tuamu Prabu Menak Jingga. Tepat. Sekin ananing gedung jimat dalam Majapahit. Apabila Gada Wesi Kuning bisa dikuasai ning tangan sampean, maka mudah Majapahit diruntuhaken. Sekaligus karena aku wong Blangbangan yen mancing ing gedung jimat mungkin di kampung wakul kelar baya mangap ning prajurit Majapahit, sekaligus sampean sing mangkat. Tunggu, Apa? sekian bagi tugas. Oh iya. Urusan gedung jimat mengko sing dadi bapa maling isun, karena isun wis ngawruhi selak lan beluge. Bener. Gedung jimat dalam Majapahit tinggal sampean tugasnya kairing marang sejumlah prajurit Blangbangan. Mangkonon Tekanana keturunan Damar Wulan singkaro garwa Padi Kencana Wungu duwe anak siji Kudawisani. Sampean teka hidup atau mati sing dadi pengalang Kudawisani diseret kudu dibunuh mati. Urusan Damar Wulan urusan isu. selamat berjuang. Paman ingkat mudah dimengerti. Mangkat ning negeri Majapahit tiburi Lampur bunuh kudaannya. Ayo. Ayo. Kumelarap cahyane kelangan Nggalangan gawe riwayat Lap kelingan Lakune badan Alah Aduh Kang Sudi minangka panitia saking Tempolak Rawa jeneman katone mana yen sayang katon sayange jeneman katone mana yen sayang katon sayange saking iman wong seduluran Mas Udin nongkut Rama kendianan yang Rama padahal wis mancing ning sejero ning lingkup Majapahit. Angka sing weruhi keberadaan yang kita wong ising yun. Ikulah dumateng Angger Kudawisani. Sifat lan karakter ingkang sampun den sampekaken atawa den wajangaken marang pribadining Ndoro Sepuh Prabu Damar Wulan. Anandhakaken bahwasane Ndoro Prabu Damar Wulan sawijining pemimpin kang rendah hati,
dening Ramandandara Prabu Damarwulan, sawijining figur pemimpin ngejuplek matamu neneng sekejap bisa ngucap sekejap bisa ngucap dongo Kang Sudin sekejap bisa Kula putranipun panjenengan Rama. Cobi ninggaling kula Rama. Sing baluran kula disampeyan Rama. Rama. Prajurit Majapahit, ayo kita tinggalkan keraton, jaga Padli Kurjang ya. Aja ngantiana kang turu gilir gumanti sekitar keraton Majapahit. demi keselamatan wontene pelantikan Angger Udawisan Iya, Adi. dados pemimpin dening pemerintahan Majapahit. Kula laksanakan Gusti. Tinggalkan prajurit Majapahit. Mangga prajurit-prajurit Majapahit. Rama, kula putranipun panjenengan Rama. dibeli wadah toya mereka melas dari saya Mas Udin Tohipo meneng kasih dua kedung anak dewi ponakane mama dalang Haji Rusdi alah aduh Sukiki si kakang dilantik bakal mangku jabatan sebagai seorang pemimpin yang Majapahit. Kula semono pertama jaga wis bengi aja. Terus persiapan kanggo Sukiki supaya si kakang beli ngantuk. Bobo yuk pen isune istirahat pen aja aja. Putranipun panjenengan Rama. Sungguh aman sendiri. Anggrek aku Rama. Ibu. Tuluk nang kasih nulungi malah ngabe buang rai aku kedingan sare mamaku ngemgar gading gede aduh jangan diputus asa awakmu Ger. Yen bae awakmu kepengen diakui kelawan Sudarma wong tua lanang juguten busana keprabon kang ana ning sajroning kraton Majapahit. Niscaya awakmu bakal diakui putra saking Majapahit.
pan ibu. Ayo, gulatin dengan dipusana ke Prabon anane yun. Ananeng Majapahit Majapahit. aja nanti kesuwen Rai. Mungkin kian Rai. Tapi priwen caranya. Hari wong padang pasti ketenger wong salah si tetep tele. Selang alit mungkin driji sing dijaluk sampun alis selawase. Sampun alis selawase. Angin batin bebarengan kesempatan lampur ngembat aji limunan para prajurit Majapahit langka kang weruh lampur mancing ning kraton ning tempat penggulingane kuda wisan. Oh kiyen Yunda, Ya, kayane wong sing ora bakal tindakan becik. Ayo Yunda, becike sing hati-hati Rai. kuda surane kuda wisan cuntuk ing waktu tiba ing mangsa. Yunda, Tak sempat lawan cuntri kepenak lapor. Iya. Oh, tarik. Waduh, Sing hati-hati. ada Rai. setan. Iya. ayo Yunda. Lihat. Lagalah, Masa kato na yun. aka setan Duh. Keris bisa lumah. Wadah.